Anakku nduk Limbo. Ana dawuhmu apa Mak Cange? Syukur alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Aku lan kowe Cangik Limbuk saka Rembang Jawa Tengah, Poncot Lor pinggir segara kana. Kasembadan sowan silaturahmi ana ngarsane para warga ageng ing dusun Jajar Desa Lembah Kecamatan Babatan Kabupaten Ponorogo Jawa Timur. Ngono ya Mak. Sembah nuwun ngraketke kekadangan antara Rembang karo Babatan. Iki ujub kabule apa kok gelar kelir wayangan ana tengah dalan. Iki mono wis dadi agenda rutin pendak taun diadani warga dusun Jajar Desa Lembah kene. Nadyan to mung sak dusun utawa sak dukuh nek cara nggone dhewe ngono mapan ana dusun Jajar kene. Ning rutin pendak taun ngadani adicara ya kuwi suran lan merti desa dadi siji. Oh, suran. Ing taun lan sasi anyar buka lembaran sing anyar ditulisi tulisan penuh kasih sayang, tulisan penuh kerukunan. Ngono ya Mak. Ora nyono orang legiwe iso sowan kene. Melu mongkok melu bombong ya iki sing diarani budaya lan agama nyawiji dadi siji. Wong nyatane sadurunge wayangan ya diadani acara istighosah ngono. Uga diadani adicara sunatan massal, sing disponsori Pak Mantri Handoko. Lah ya matur nuwun, Bar istighosah terus iki gonge penutupane wayangan. Mergo piyayi dusun Jajar kene nulat lekasi jeng Sunan Kalijaga duk rumuhun sing kepiye. Antarane budaya lan agama nyawiji dadi siji. Wong nyatane manut sejarah wis nyatake penyebaran agama Islam ana tanah Jawa kang kawitan kuwi mbiyen para pedagang-pedagang Gujarat kono. Ning nyatane puluhan bahkan atusan tahun ora iso booming cara tembunge saiki, ora iso viral ngono. Lantaran latar belakange perdagangan utawa bisnis ngono. Ning bareng jeng Sunan Kalijaga syiar agama Islam nggunakake gamelan, menggunakan media wayang kulit. Udakara 5 tahun terus do booming ngono. Mergo antarane Jawa karo Islam ki padha ibarate tumbuh lan tutupe. Iya ya. Islam dhewe ki tegese selamet. Manut kamus bahasa Arab ya Islam ki selamet. Mula wong Jawa sing jenenge slamet ya kuwi sing sangat Islam. Iya. Melu memuji melu ndedonga muga-muga sak punggure adicara syukuran warga dusun Jajar kene kabeh para warga dusun Jajar tansah pinaringan sehat wal afiat. Amin. Pinaringan gampang nggone golek sandang pangan jinangkung dening Gusti Allah taala. Amin Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula ni'mal nasir, wala
Muga wayangan berniki jalari berkah-berkah lan berkah. Amin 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 amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir ki mau ya wiritan no, wiritan. Mergo lingkungan dusun Jajar kene ya santri-santri kabeh. Ngono ya Mak. Kuwi wiritan manut dawe guruku Kyai Haji Nawawi Khalil Suyuti Tasik Agung Rembang. Yen bar salat maca iki ping 99 insyaallah pinaringan panjang yuswa sehat wal afiat. Oh ngono. Kuwi sanate saka Mbah Nawawi terus saka Mbah Maimun Zubair sarang. Sembah nuwun dumateng Pak Kades Lembah. Nggih. Bapak Heri Setyo Kurniawan, ora lali Pak Wo, Pak Kami Tuwa Jajar. Nggih. Isih enom Pak Wone. Nggih. Panjenenganipun Pak Fatur Rahman. Wah iya ya. Sembah nuwun Pak Fatur Rahman. Nggih. Ora lali matur nuwun dhumateng Ketua Panitia panjenenganipun Pak Katiman, Bendara Pak Hartoyo, Sekretaris Mas Rizky. Ora lali Pak RT Pak Sriyono komplit kabeh no. Iya, nalika semono sedaya rawuh sembah nuwun ing Rembang donan. Bapak Supriyono, Pak Muhadi, Pak Jarun, Pak Suradi, Mas Resi komplit. Iya ya. Ora lali iki acara pirang-pirang dina iso terselenggara dengan lancar awit saka paguyuban pemuda dan masyarakat dusun Jajar. Aplaus untuk pemuda dan masyarakat dusun Jajar. Mewah kaya ngene. Panggungnya mewah, gamelan wayang kagungane Mas Manto. Wah ngono. Ora nggawa Rembang ora. Wis dicepaki kene apike kaya ngene kok no. Iya, sembah nuwun Mas Manto, sembah nuwun. Nggih, nggih. Rawuh ngene nggih. Sing rawuh ora gur Mas Manto, ning dirawi dalang saka Medion. Iya, Sopo? Kadang kuwanom sang jalan perintis kemerdekaan Medion. Ki ya Ki Daneng Priya Utama. Oh, Ki ya Ki Bagong Daneng Priya Utama. Ora nali mesti dereke putrane kok no. Ngono ya. Mas Danar. Ya. Ki dalang-dalang muda ono Sindu, Danang komplit. Iya. Muga-muga dadi dalang laris kondang kabeh. Iya amin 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 amin. Gawake pengrawit komplit, presiden komplit, dicepaki panitia bintang tamu. Wah, bintang tamu di saka panitia no. Sopo Cak Meo. Wah, Cak Meo karo ning Rika. Iya. Yo diaturi munggah, yo layange pirang-pirang. Iya ana wara-wara sinten ingkang kecalan SIM A. Wah, SIM A. Atas nama Pak Ali Sumarno, Desa Pucanganom, Kecamatan Bonsari, Medion. Wah, saged menghubungi Pak Katiman minangka ketua panitia sing rawuh saka Medion yo akeh-akeh no. Oh, nggih. Monggo Pak Ali Sumarno dirogoi dompete mbok menawi sipun menika ical ngoten. Oh ya ngono ya, Pak. Cak Meo diaturi munggah panggung ya, Nduk. Iya, Pak. Diringi prau layar. Coba kaya ngapa ya. Happy
wilujeng dalu mak cange Yulimbo. Sugeng dalu Cak Meo. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Dipun timbali sedaya masyarakat wonten ing tlatah Jajar Lembah Kecamatan Babadan Ponorogo. Lembah Babatan Ponorogo. Leres. Wah, luar biasa penontonnya Pak Igit. Nggih. Git wiwit mriko wau angel golek nggon parkir. Ampun mleke ngarep kula mawon teko niku nek ora ngaku dalange mun angel mlebu mriki niku. Niki nggih. Kamangka niki wau wonten sedikit insiden, ada kendala boten napa-napa. Wong nyatane mu arep mlebu do kangelan. Nganti tukang parkir do biasa. Do padu dhewe. Kenapa lateka nomor mripate ora ngulate gendang dalange ngono. Letela. Nggih sembanun menika nyata antusias marga. Antusias luar biasa matur gunging panuwun. Pak Cange Yulimbo ugi ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine barokah donya akhirate Allahumma barokai sholawat nggih. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah sedaya ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad. Tujune kok aku nggawa grup rebana iki. Nggih luar biasa Mas Rangga barang wajan. Mas Rangga niki sakniki daleme nggih Medion. Kowe kok ngandani aku ya sapal aku. Lali mampir Pak Igit mampir. Nggih. Wajan umurku teko sak yahene iki nggone 36 tahun kamangka liwat mriki niku sering. Babatan niku sering nek teng Medion Ponorogo ning wayangan nggih nembe bengi niki yo. Alhamdulillah. Nggih, maksude aku ning kene iki nembe niki ngoten. Nggih, ning nek masyarakat iki pun sering wayangan. Oh, nggih. Babatan wonten kelompok tani. Dulu ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Sayang ya. Sayang. Ini dikenalke. Cak Meo niku daleme pundi? Kula niku. Iya no. Wih, tepungaken nami kula pun Coco Meo. Saking padas ler mriku. Wih. Padas sanes padas ngawi padas ler SMK niki lho Bonsari. Nggih. Wajan. Piantun riki kompak Mak Cange. Kok iso kompak boten sandadak dikongkon kabeh do madhep rene kok. Lah wayange ning kene mripatmu iki ora ndelok iki. Lah iya ya. Aku malah ruwe. Lek ana si madhep rono sitok. Mosok wong uyuh. Nggih. Wah, bocah nyakot mboke. Kowe iki nek omong rapi tenah lho. Ora nek kok ndelok wayang bocah nyakot mboke. Mik. Mik Pak Igit. Angen-angenku tiwas teko ngene. Dek wingi teng Kepel jenengan kok mboten mampir. Apa sak jalur? Lho sak jalur ngaten. Upama ngerti omahmu aku ya ora tetep mampir. Kamangka pun kula cekelne pitik. Arep kok blehke. Mboten mengke nek jenengan dugi linggen kula tak culne neh no. Oh alah. Hae maneman 1 sik jago. Nggih. Menika nadyanto sak dusun lho jajar niki evene sak dusun mboten sak desa lho niki. Luar biasa. Iso ngadani kaya ngene, acara kaya ngene. Saya sangat merasakan Mak Cange. Napa? Masyarakat bapak-bapak panitia dipun niati lillahi taala. Idkhalus surur niki diwawahi anggenipun gelar pakeliran menika kagem nyenengke tiyang kathah kamangka ganjarane gedhe. Idkhalus surur. Luar biasa. Tepuk tangan buat masyarakat Jajar. Ilatmu kok ya iso idkhalus surur. Lah biasane sing dingerteni temen-temen lah bab syukur. Sing sapa gelem syukur bakal ditambah nikmate, sapa ingkang kufur diparing adab kang luwih pedih niku babakan syukur. Ning niki rasane mboten namung syukur, ning diniati ikhlas kagem itlahul khurur niku wau lho. Iya. Iki sing diarani ya dana rasa. Nah, Jawane dana rasa. Nah, dana rasa lipur marang tangga teparo marang tangga desa bahkan tangga kabupaten. Kamangka ganjarane gedhe.
ganjarane niku nek Mbah Yai nate dawuh wonten salat fardu angsal ganjaran gede lah niku sak ngisore pas. Dados sakniki kahanane ekonomi kan nuwun sewu, kula riyen kan di bawah garis kemiskinan Mak Cange. Biyen kowe di bawah garis kemiskinan. Nggih, alhamdulillah saiki pun minggah tek pas neng garis kemiskinan niku wau. Pas miskin-miskine ya. Pas neng garis niku wau. Ya aja ngono kuwi kabeh iki disyukuri. Oh nggih, syukur alhamdulillah saged langen budaya. Iya. Nggih. Niki jenengan nok beto kenekan wokeh genduk niki wau. Rombongan kok iki. Sampeyan mriki kalih sinten sak meo? Kula. Nggih. Bujang kok. Bujang. Padhak. Oh. Bujang. Tak kira karo garwane. Oh, ora melu wonge. Oh, ngaten. Ana. Lho kowe kok ning kene. Lah iki ora bojomu kok. Mbok pekku aja engko mbok go mulih Rembang. Ora. Ngen kula niki Mas. Lah iki ora tak go mulih ngetutke aku kok sesuk bocah iki kok. Aja eman-eman. Yo garwane ning Rika diaturi jumeneng no. Oh nggih. Ning Rika. Di jumeneng. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina ya maulana Sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Mbak Limbo. Mau dereng salaman nggih. Asmanipun sinten? Kula Rika. Ah, Mbak Rika dalem pundi, Mbak? Kula asli Magetan sakmenika dateng Madiun. Magetan. Suwine. Salamannya suwi men. Lah nyapa iki apamu iki? Ini kendaraan saya. Sik to, mau kan kula kalih Mbak Limbo nggih to. Lah niki kalih Mas Sigit. Mas Sigit. Dalem, Mbak. Derek tepang dadi wanuh nggih kula Rika. Rika sinten? Rika Nur Malasari. Rika bojone Mio. Wis kenal ngono. Paling lucu ket mau iki. Rika bojone Mil. Ah seneng aku. Sini kamu sini. Aduh, aku ya gumun Mbak Rika. Petok wong sugih ngono terus ngetek kae kowe iki yo mangsa. Kowe iki Jawa apa ora? Alah, aku nek ning kene iki milik umum. Lho, krungu kowe. Milik umum piye? Ya milik umum. Nek di atas panggung saya ini milik umum, ngono. Oh, nggih, badhe menika gentosan sitok-sitok nggih. Oh, hei. Ngawur nggih kerayan. Rumah sama aku mbok kira Pak Kuning ngono. Lah omahe umum. Sengo-sengo numpaki ngono. Lah mulo ki ora ngono. awal ki dicethake kalih sinten cak mau kalih garwa kula menika ngono. Lah kula mau lah mboten diakoni to Mas Sigit. Kula akeh jarene dheke bujang gitu. Kula perawan Mas Sigit. Alah paran begedes. Piye gumbal. Aku ki sak repotan nok macange. Sak repotan pripun? Duwe bojo ayu sak repotan. Kok iso? Tak seleh omah engko kudu disuluh tangga. Nek Jak tanggapan kudu nggih kerayaan wong-wong kuwi. Tur wong-wong do ora percaya nek Rika ki bojomu ngono iki. Pripun ta Pak De? Pripun? Oh, mboten percaya. Asli. Ora percaya lho. Lah, masalah. Ngeten niki serasi napa mboten to Pak De? Mboten. Pripun to? Mas, sing kono lho, kono. Te kono lho. Mas. Serasi napa mboten nek ngeten iki? Mboten. Wong padahal nek dicandra ya Mas, awake dhewe iki bebasane kaya Betari Komorate karo Komodo ngono ya Mas. Apik nek iki. Jarene nyambi.
Ojo gede sithik. Ngono kok ya. Iki sik to, asline serasi ora. Mulai hau. Ya mbak mulai. Aja lah kok iya ae. Buatan niki garwane berarti nggih. Nggih. Asli ngono. Syukur alhamdulillah Mbak Rika kula nggih melu prihatin. Tak kira nek melu seneng lho iki, Mang. Kok melu Lah kok prihatin. biyen kok gelem karo Mio ki apa pas mendem ngono kok. Critakno, Mas, critakno. Sejarah piye? Critakno. Ngeten lho. Heeh. Nalika Dek rikala sak monten Udakara 1790 sebelum Masehi. Ki apa to jane iki? Lah kejarene kon critakne. Kronologine. Pertama ya teng ngisor teropan ngeten iki. Oh, ngaten, nggih. Panggih. Nggih. Terus tak culek matane. Bar kuwi nyawang aku kaya boi ae. Aduh. Tak sawang-sawang Mio iki kaya Sabto Kebumen. Kados sinten, Mas? Kancaku Sabto Kebumen iki dikit brengos kaya ini wis dadi Mio. Nggih merangos ngeten iki to. Iya spek mah padha ngono kuwi. Wah, sampean ra ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah Pak pripun Igi. spesiale pripun? Pomo mencium ngono irung-irung kenek ki lambes mak. Gauri. Bahasane Mas ya. Wis rasa gatekne wong-wong ngono kae. Wong ngono-ngono kuwi kira-kira iri Mas mergo awakmu ki jan manise kebacut ngono lho. Bocah iki urung sadar. Bebasane kae nek parikane Mas. Piye? Jambe diris mengos. Kacek selawe milih sing merongos ngono kuwi lho. Ora brengos ngono ta. Wong brengos munggo sak tuplek ngono kae milih sing Tapi brengos. brengose Mas Mio sae. Kae nopo? Mas Mio sae napa sae? Mio sae napa sae? Monggo keinggal diberangkat. Iya. Tindak Mekah Medina. Oh nggih amin. Amin amin amin. Aku ki urung Wah, rampung amin. bacot nesu dhisik. Lah umpane kaya wong budalne maye to. Ora kok. Mula aja berburuk sangka. Pancen yo nganu Mbak Rika sing sabar nggih. Oh, sabar. Wong pancen duwe bojo SDM rendah niki kaya ngoten niku. Oh ngoten iki nggih. Nggih, nggih. Wong nyatane penonton ya wis ngerti antarane sampeyan karo garwane ya IQ-ne ya dhuwur ning Rika. Niki pancen pasangan Sik, idiot Pak. tok Mas Sigit. Sik to kok babakan IQ nuwun sewu. Heeh. Jenengan tangklet babakan IQ. Jenengan kali niki lu urung karuan menang kok. Maksudnya piye? Lah jajal napa pripun Nduk Rika? Dalam Rambutan ke bobote ana pira Nduk? rambutan. Heeh. Rambutan Heeh. cacah gonjo kae. Seneng aku ngono kuwi. Ya, wong goblok mene pertanyaan ya ngono kuwi. Kene iki selam mudeng ngono kuwi. SDM. Sene. Piye, piye, piye? Mas Sigit. Dalem Nyun Cahayu. sewu, Nggih. nggih. Sapi menika sikile wonten pinten Mas Sigit? Dalem? Sapi menika. Mboten pati krungu rada nyedak Oh, ngoten nggih. nggih. Dalem. Mas Sigit. Kowe iki yo ngetek kae. Piye to? Lah sik urang genah kok Urung genah kok suwe-suwe wingkon dilat kuping. Ora. Pripun Mbak Iki Rika? diduk iki jarene. Heeh. Sapi menika sikile wonten pinten Mas? Sekawan. Sekawan. Gampang dirimo Pak Igit kalah to. Sapa jenenge sapi iku, Mang? Iya. Ya ora ngerti to. Nduk. Iso apa ora? Ora iso. Goblok Mas Sigit saged. Saged. Lah pinter lho ngene iki lho. Aku ning kene kok malih goblok to, Nduk. Mas Sigit. Dalem Mbak Rika. Jika harga rambutan 1 kilo 4.000, berapa harga rambutan 2 kilo? 8.000 no. Pinter ngeten iki lho. Karuan pirang ton leh ku mikir iki karuan, Nduk. Aja Gini mung kowe. 2 kilo. Jika harga rambutan 1 kilo 4.000, Heeh. berapa harga rambutan 1 pohon? Sama lah kadak. Ayo ora ngerti sak pohon iki. Mbok Iso apa ora? Ora iso. Goblok, Mas Sigit saged. Saged. Pinter ngene iki lho dadi wong iki. Ini saged tok iki. Kan sing penting iso. Pinter ngono kuwi. Oh, ngono kuwi. Wong pancen ya Allah, Rika kok iso entuk bojomu yo. Aduh. Pripun to, Mas? Terus goblok ngisin-ngisini. Aku ngene kok melu gelo dhewe aku jan. Lah, kok mbiyen ora dadi bojoku aku ngono ya. Aja. Lah, ngeten nek manis-manise lho. Anu masa nyuwun kula. sewu garwane jenengan nggih tasik CDI nika. Sing wonge luwemu nika. Wah, saiki tak kepras wis terenceng kan ya. Walah, mati pajek lho.
Niki lho jos pajeke anyar. Niki mboten CDI, mboten platina, injeksi. Oh iya, Mbak Rika ndongake napa dhateng warga Jajar mriki Mbak Rika? Enjih, mugi-mugi masyarakat Jajar sedaya sayuk guyub rukun. Amin. Kathah rezekine. Amin. Sehat sedaya mawon. Amin ya rabbal alamin. Genti awakmu. Wis kok. Wis to, Mang. Sampun. Wis sampun. ndongakne kok. Ndongakne ngono tok ya kudu sing luwih paseh. Piye carane? Oh iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dagelan lho. Hah? Dagelan lho. Lah, Dudu ustad lho. Wong salam kok kleru. Oh, ora kleru, ora kleru. Lah nggih. Ya ora usah digedhek-gedhekke suarane ya. Tenanan iki. Lah moe kon cilik. Ing pangajab mugi-mugi ingkang sami rawuh pinaringan sehat. Kathah rezekine, barokah dunya akhirate kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. La ing syakartum la ajidannakum wa la ing kafartum inna adzabil lasyadid al ayah. Artine apa, Mak? Oh dipelintang wong kene lho engko. Tenang aku ora iso ngiseni kok. Nek iso ngaji apa ora? Iso. Iki wilayah santri lho. Oh iya, aku mang mahriban ning musala kene iki Iya. luar biasa. Bet jamaahe. Jamahe bek. Beda karo nggonku kono nggone dhewe. Heeh. Nggone dhewe winginane sampai enek malaikat kisinan ono. Lha nyapa? Lah enek swara ngaji. Heeh. Malaikat teko arep ngeteri ganjaran balik klepat. Lha nyapa? Sing ngaji YouTube kok. Nek ngono ya Islam gitu ya. Nggih. Tiba sing geger ngene kono ke kowe to, Mas? Ngono. Lho, Kowe sing geger nggih. geger piye to? Lah nek karpet masjid ora iso ucul wingi kok untumu iki. Aku ke pas sujud terus Piye? karpete cantem untu kuwi. Mbok kipat-kipat nih. Angel. Terus ngaji ya, Mas. Ngaji ya. Iki yo panggah ngaji. Sampaikanlah walau hanya satu ayat. Oh iya. Ya. Dah. Sing hati-hati nek nganti kleru. Billahi minasyaitonir rajim. Fasih jebule tajwide. Bismillahirrahmanirrahim. Shadaqallahul adzim. Masya Allah kok cendek men iki. Lah iki isine apa lho? Lho badhe ngiseni kula nggih kalah kalih piantun riki nggone kusuk neh salat. Enggak. Timbang nguyai segara to macane. Nggih bener, tumrap sing ngrasuk agama Islam gitu. Nggih. Angger pendak-pendak krung wadan mesti enggal cancut gemrut dan salat. Saiki tak takoni yo. Pripun? Sebabe apa wong adzan ke mesti kok kupinge ditutupi? Kersane swantene sae. Salah. Sebabe apa wong Kersane mahrote jelas. Aduh. sebabe apa wong Urung apa-apa. Lah kleru jawabmu kok yo. Lah sing bener napa? Sebabe apa adzan ke ditutupi kupinge? Sebab nek ditutupi cangkeme ora muni. Oh iya bener wi. Oh, Bener. srekalan. Nuwun sewu Pak Igit. Ada air satu kolah. Jelalah kejeglokan telek. Kenging nopo mboten kagem bersuci atau berwudu. Wah, entuk reget. Najis. Najis. Alah, mangkane nawu sorowe sak ngisorku. Potongan ora nyambik wi. Ada air satu kolah, jelalah kejeglokan telek. Kenging nopo mboten kagem Ora berwudu. kena. Mboten Najis, kenging. kotor. Yo tetep kena to. Kok iso? Kena teleke dibuntel plastik kok. Oh sing telatan butel plastik telek iki kowe to, Mbak? Kan ora ditekoni perkarane ke apa. Teleke lo dibuntel plastik. Ini jenenge wong omongan karo SDM rendah ya ngono. Piye to Kari kok iso dadi bojomu iki piye? Engko tak melu rembange ya, Mas ya. Kowe iki yo ngetek kae. Nembang ya, nembang. Telek nopo sing ora mambu. Ora iso iki kudu dintekne kok. Kabeh yo mambu. Eneng telek sing ora mambu. Ora eneng. Eneng. Apa? Telek dipoto. Ora mambu. Iya ya. Aku kok goblok kan.
Kandhane. Nembang menika request menika wonten layang tumibeng pangkon nyuwun podang kuning nggih. Saking Pak Sumiran RT Gangsal. Woi nggih nggih. Menika ugi wonten saking Pak Katenomboro mengke diatur ini kirim cakepan sinom nggih. Ning Rika podang kuning ya ning Rika nggih. Nggih. Dibawani nggih ning. Nggih. Rumangsaku ngingetine kene, aku ning ngarepmu lho, Bos. Lah aku iki obone karo bojomu ora karo kowe kok. Wah to sabto. Ngingeti kowe Pripun? ra apa. Goblok ra apa jare. Hah? Loh, mikir Mas, ya ki bogeng apa? Gagong kok bogeng. Latihan wujud. Nggih. Kula mboten cakapan piyambak mboten napa-napa. Bebas boleh monggo. Nggih. Napa kali gandrung ngoten ketake kok ya. Ngono ya ora apa-apa gantung karo bojomu nek jelek lagi karo aku. Oh, nggih. Piye? Gak aku lho ning kene diam. Ya gantung karo bojomu gentenan ku bawane sak baris kowe sak bae kono. Nggih. Gegerane wong akrami. Gegarane wong akrami. Artine apa? Tetep pandhet rupa. Menawi tanggapan ngoten nggih berdua terus napa saged dipetil panjenengan? Saged kula mawon Berdua. saged. Lah engko sing ngeterne sapa? Oh, yo cekno. Ya kowe cukup ngeterne bae ning parkiran wis mangkat yo. Nah, umpami mapak nggih kersa to, Mas? Oh saged. Oh, kok ora nek rondo elek-elekan yo kene. Nano Hamung ati pawit tane. ya digandrung karo kowe nek ketoke piye ngono lho. Kowe iki tak semoni ngene iki ngerti apa ora to jane, Mas? Nyapa? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa, amung ati pawitane. Ya kaya aku karo awakmu ki lho. Piye? Dipek apane bondo iki ora duwe rupa ya wis kaya ngono kuwi. Ning kowe penting lak tandange. Nduk, Piye? Bu. Bu. Kuwi suara apa? Bu. Kuwi kaya wedhus lagi ngopo lho? Kowe dek ingenane nyapa ndasku mbok tutupi kresek iki sensasi to, Nduk. Ora. Lah nyapa? Lah ben bengi ndanmu tak buntel kerasa iki ben kolu kok sensasi piye. Mergo nek ngerti rupane kula niku mboten kolu lho setengahe Mas iki. Oh ngoten nggih nggih. Kowe kok pinter menerokne swara kewan to, Mas? Iki mau swara apa kuwi mau? Niki swara wedhus niki wau. Piye piye? Jajal. Suara wedhus piye piye? Lah suarane pitik. Kaya padha. Suarane sapi? Sapi. Heeh. Ma umum. Oh, ngono. Lah nek suarane anu kae, guguk. Apik kowe timbang gugu ke. Mosok malah apik. Coba suarane pitik piye? Suarane wedhus? Cilik napa gedhi? Cilik. Mek. Oh, nek sing gedhi Lanang apa wedok? lanang. Bu. Nek wedok Ndek, biasa. oh, nek suarane kucing. Suarane tumo. Lem akad dodo. Ya apa ki? Apa ya iso apa piye to, Mas? Oh, ora pengalaman. Oh. Nuwun sewu, suarane kambing, Mbek. suarane sapi, Wah. bosok iki. Suara tumo. Ih, kowe. Lah kok iso hihi? Lah itu mau dicites mesti wong ih. Wah, iso hihi kowe. Lah kok iso mbok ihi ya? Lah kowe kaya tumo potongan. Mosok kaya tumo. Iya. Terusnya Mbak Rika, Lepat pisan kena. Diarani tumo. Coro tumo. Cara Cara Medion Mas ya. Mak,
Aku mbok diwehi kesempatan gandring iki to. Gandrung coba. Gandrong kok gandreng. Coba suaramu ketokke. Wong ayu Wedhe drah. Pawongan. Pilopati pamanmu Prabu Gupala prajuritmu ya wis resik tanpa tilas. Negaramu ya wis bosah basah tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kandhanipun Kakang Yayi Jonggrang. Cedhak kowe to Bandung. Guyune kakean. Cangkeme. Anu dol. Ben ora bablas, guyune aja akeh, ping 3 wae. Wong ayu Piye Bandung? tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang Yayi. Sliramu bakal tak mulyake, tak boyong menyang pengging. Dawuh para winasis yen to bedah praja boyongane putri sliramu dadi wanita boyongan wong ayu. Anu lenuk sandal wae. Bandung. Aku Nyawang rupamu wae aku wis suntik kok Bandung. apa Bandung kurang sugih? Ora, Apa Bandung kurang sekti? ora. Apa Bandung kurang bagus? Ya kena ya kok. Mboten ayo enek pemain yo gur iki lho. Wong ayu yen sliramu duweni bebono jaluk amopo waton ora njaluk mudune lintang lan rembulan wong ayu. Bandung. Aku Dila iki aku mau sesuk aku mau tekane besok aku ya mau Bandung. Mripate. Anu kadung mendalami kok macan. kowe ora gelem. Kowe ora gelem. Yen aku ora gelem Bandung. Mas Dalang kala wau sampun ngendika yen to apa sing tak cekel jenenge pusaka. Iki apa? Pusaka. Aku wae ngene lho. Manut kalian pun Kakang Yayi. Yen aku mau Bandung. Bakal tak uncake nyawamu ayo. Tak ketutke dosamu. Bandung. Piye? Apa yo ra eman-eman yen aja kaya aku iki mbok pateni ya Bandung. Ya kudune ya eman. Saiki ngene wae ya Bandung. Tak wales lho wingi. Ngene lho Bandung. Kene ayo. Kene. Bandung. Aku. Saiki penak-penak naten wae ya Bandung. Piye? Aku gelem mbok pundhut kerwon nanging Bandung. Piye? Aku duweni bebono. Jaluk amopo wong ayu? Aku njaluk anak 1000 sewengi kudu dadi Bandung. Syukur. Anak 1000 sungi kudu dadi. Pak Igit, Halo. lah pare sedeng nyonyot. Ya aku urun ora ketang loro ya. Aja. Piye? Candi. Oh iya. Kok iso anak? Oh iya kan. Bandung. Piye? Aku njaluk candi 1000 sewengi kudu dadi ya Bandung. Kaya mangkono kekarepmu wong ayu. Padha sumingkira wong ayu. Dol mek ambune jan mun. Bot-bote tresnaku marang sliramu. Prowatyo Bala. Ewang-ewang ana nggonku Mupati apa sing dadi kekarepane gegantilaning atiku. Candi 1000 dadi tok. Ayo wong ayu, sliramu bakal tak mulyake tabek bojo, tak boyong menyang pengging ya wong ayu. Mengko dhisik Bandung. Piye? Aku durung percaya yen candi
ana 1000 Bandung. Banjur karepmu piye? Coba tak hitungi. Iya. Sisih kono Bandung. 100 200 300. Sisih ngarep kono Bandung. 400 500 600 700. Sisih kene Bandung. 800 900. 190 Puluh songo. Lho, Bandung. Piye? Anggonmu gawe candi kurang siji, Bandung. Apa ora kleru nggonmu ngitung iki? Ora, Bandung. Banjur karepmu piye? Kenapa siji yo kowe, Bandung? Kuwi jenenge Roro Jonggrang sing pinter. Mas Sigit. Sing dadi patung iki apik. Aku lek ngerti iki lho. Bandung Bondowoso paling merongos dhewe ya iki. Kayak bajak ya Mas Sigit. Heeh. Adepke penonton. Ibu-ibu, bila ngesaken dolanan kagem putrane monggo saged dipun pundhut. Niki saged mungel lho. Apik, heeh. Ngelawe mawon. Piye? Piye? Balekno Mas. Ora gelem kok tukang kendange kok balekne kok. Oh gak gelem, kersane ngeten mawon nggih, Pak. Kok kayan. Gampang nek balekno. Coba rene Mbak Rika. Kan upamane sampeanmu dadi apa? Kula dados Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ku Bandung. Ketemu kudune ora bantah langsung. Sikit Manismu. Nah ini kamu jiwa. Mas Sigit, kali panjenengan saya. Napa ingkang kersa dipun pijeti? Tangane. iki kayakno gendeng Ya wis ben ngono. Coba bacotke oleh bawane podang kuning mau kepiye ada Jonggrang? golek kesempatan sialang kasih kok gelek ayo rene malah dekem wong loro Iki nyapa? Kowe ngono mau anu piye? Apa mandeg ngono kuwi latihan stroke ngono piye? asem ki ora Piye to? kualik kowe iki toprak kondi Lha kowe iki yo gelem ae lho. malah aku sing mbok sedakne oh nuwun sewu tenang nggih saking monco lah menika kan saking Muara Inim Palembang. Kula asli Palembang Sumatera Selatan. Mangkane pomo Tanggane sing Jaipong Mas Rangga Lampung niku sak loro kan. Mangkane kula jak mriki. Teng mriko kan mboten enten wayang. Kondang pek-peke Mas. Trah Yogya sampe ning Palembang. Dalem? Oh transmigrasi daerah Jogja mriko mbiyen. Mbah buyute mbiyen sing trah ke papat. Wah, ora ngerti. Gak ngerti kowe. Deng lho. Kondi. Wah, Jan. Ning jenengan mau beto Ultraman. Ndi? Gurin. Wayangan ning dia yang kira nang gurin kuwi lagi wayangan. Oke. Wayangan gurin wis ora wayang. Sing bener ki piye to? Kudune kowe sing dadi patung. Wis ora Genepe terima. kurang siji kowe Jonggrang. Tungtak tak ayo. Ora mandi. Piye? Kowe sik ngomong karo Yoga nek kowe Jonggrang terus Yogane muni piye? Tungtak tak tang. Oh, lah baleni. Sing diguguk mangane lho ya. Toprak kok. Walik. Yen kaya mangkone genepe siji kowe Jonggrang. Tungtak tak. Lah kok nganggo cangkem. Nuwun sewu bapak-bapak mboten ngagem dalan sambel. Lah nganggo piye maksude? Gamelane iki ditabuh bareng kompak. Oh bareng Mas. Nek nabo bareng, bareng. Genepe kurang siji kowe Jonggrang. Bareng lho. Jarene bareng. Ngeten lho Pak, anu Bapak Ibu yang terhormat. Anu sitok. Oh, sitok Mas. Genepe kurang siji kowe Jonggrang. Aja nesu. Aja nesu. Dagelan nesu mati. Aja nes ta susu. Aja nesu. Kalau adine seneng aku muni ngono iki. Maksud iki ben kaya ketoprak ngono kalau Pak. Pawongan.
tampan ono iki. Lah lho timbangane kon nampani. Dadi mungkin nek ketinggal kompak rame kabeh padha tepuk tangan ngoten lho. Genepe kurang siji yo. Kowe jonggrang. Rame Bar. tenan. Bar. Arep ndi? Nuwun sewu toprake bar mawon nggih. Nggih. Aku ora tau didukung blas kok. Ya aku tetep dukung bojomu, ngapa dukung kowe? Oh, geblakrakan apa kaya ngono. Gandung kok didadekne patung apa yo eneng. Terus kae Mbak Rika bawane Nggih, Mbak Rika. langsung anu mengke palaran mawon nggih, Mas. Siap, Mas Bari palaran Mas Bari. Mas itu Mas Bari. Mas Bari nggih. Derek tepang nggih Mas Bari. Libari. Niku alim ampun digodho. Oh, tenan. Mbok ngene niku lurus mboten purun nika-nika siji sing endang loro dalange niku padha. Oh, lurus nggih. Lurus semua. Satu aliran kok bari kali kula. Jalan minggo ae kono panggah lurus kok. Lepat pisan kana pisan. Yen gampang luwe gampang. Ayo si Komo. Yen mangel angel kalang. Kono. Tan kena tinumbas Arto. Kisinan kowe kisinan. Aku ki nek palaran yo sing rapi kaya iki to, Bro. Iso mbok koplo. Lho sik, mergo pengerawit iki wis ngerti nek garwamu Mbak Rika iki ngerti gamelan. Oh, iki bowo, iki palaran. Lah kuwi apa mudeng gamelan? Ah ya model kok kaya dangdut. Oh, Sih. kudu dipahami dadi dagelan iki suarane kendang piye bonang dembung kempul. Suarane kendang piye? Yo meo, suarane kendang. Niki nyuwun sewu. Heeh. Pengendangin jenengan niki Suarane kendang piye kok? yo tak dang de niku kendang. Oh, nek bonang. Ya nong. Oh, dembung. Oh, KTP SIM. Oh, nggih. Wah. Nggih. Isih arep tak lebokne pinjaman online nih. Ngawur. Nek kempul piye suarane kempul? Oh, kempul suan. Nah, nek suling. Ah, kleru. Suling niku Suling piye suarane? Salah. Dembung suarane piye? nong Kenong. nong Bunang. neng Nek suling. suling. Salah. Kowe iki ora paham. Lah suling suarane pripun? Suling iki suarane mung. Lho, niku demung. Lah kowe iki ora tau krungu lagune Mbah Narto Sabdo. Swara suling memandang suarane tulat-tulit kepenak unine. Unine mung. Ora ono kok unine tulat-tulit ora ono. Iya lho. Piye to? Unine mung. Lah mung suarane Kok suling. beda ya sulingmu karo sulingku? Lah piye sulingmu tak genteni piye? Aja. Wah, CDI ya. Iki lho, injeksi. Ayo, podang kuning ya, Pak? Nggih. Nggih, heeh. Garap Mas Rangga. Garap Mas Rangga Mas piye? Maksudnya garap jaipon. Oh, Rangga go bojone kok bojomu arep nggarap Mas Rangga. Mboten. Ah, sembrono, heeh. Buka vokal, Mbak Rika nggih. Karya Pak Darno Ngawi, podang kuning. Yo.